gelo gelane wong natah barat dening Joko Susilo. Pageblug sing gegirisi aja wedi he para simi, krana gebuk uga bedhug iki mung gluduk melungker kaya ula, melungker kaya uler, kaya ula kayu bledukan gulingan. Gelo gelane wong natah barat ibarate nyungging angin nyangklong mangulon, nyongklang mangulon. Usadane ngercapada iku ana sajroning mengisi nebar mawar dedungo. Sopo sing bungon tan keturon, milo oleo usodo katur sasomo jalmo.